Pas loro se tanganku iki cenut-cenut ae. Lha apa dur-dur gede gini? Lah apa dur kok lu segitu sih dur? Ceria gitu loh kayak aku harus ngelabrak orang. Gak apa-apa di, kalau didik-didik ae. Halah sosokan galau gak duwe pacar. Kalau masa tentang cinta to, tentang masa depan ya ono iki aku. Pret. Ya wis dur aku tak ngadike dur. Cer. Dek kene gak ono pangan, gak ono ombean. Tak balik aku dicek dur. Cer. Lah apa nanti kok dek kali rek? Wes ting. Apanya? Kondi lapo kon rene kok wani temen liwat jembatan iku di. Kon yo di, kon nemu ndi jamur iku di? Iku tak cedek kali iki lho. Kon ndang mulai seneni makmu kon marine kon kene iki, kali ini gede iki. Mulai di, aku kate adus kali iki polane sing ngene kanca. Lah. Sumpah gue capek banget ini. Jane iki nandi ya kabeh arek-arek ya. Wis suwi aku sih mari warang gak tau ketok. Keringetan mantap ini. Kok ana tujuan yo. Mulai ae wis. Mulai. Iki mek kur landur getur karo papane iki. Ecek gak milih ndi wis iki wae iki. Sik tak coba sik. Anggo nek laku ae nek iki sik. Pemanasan sik kemarin lek tak dur muni langsung tak kasih cak metal wae nang kene. Wis haran tok-tokan ae tak dipamer nang aku. Dur ikhlasanku. Siapa sih yang nyetel salon itu ganggu telingaku aja? Tak labrak sih. Wah, tak nyita tat. Apa ya, Banjul? Oke, Sroy. Keren bareng tahu. Orang kok gak tahu aturan. Coba aja salah satu. Waduh. Tony koyo kate nyaingi aku iki. Aku gak bisa dibiarkan iki lek sadurunge battle iki. Wis salon sih. Info battle. Wah, sih dicoba sana. Gak bisa dibiarkan nih. Harga diri lah iki wis. Kok dhewe konton gak ora salahku menggelegar ngene iki. Ayo battle wis iki soal kok arep sana iki. Ayo, mau nanti. Ayo wis dan urip ya boten napa burung urip iki. Ya sabar bos. Lah suaraku iki. Oh, jalan diul. Tambah dingin ya rek dhewe ya. Ayo pada nama wedi.